Kayak kiye wong tembe bali sekang kali. Enak ditakoni duit nang wong wadon aduh jane kalau semaur pelo ya. Ona pasir sih pada ting pada kaya urung anak truk. Jaru kabadas tak nunggu kena daster. Tanggane tuku sandal serakit. Nanyong bojone tuku kena sandal kok si loro sisan. Kon maning. Ya duite wis sentong aja iki. Ane pahalane burung anak. Jan aku jan kelalen maune golek-golek bojo. Boleh ngomong jare golek sing pinter golek duit. Ternyata kayak piye-piye. Duit nang ndi-ndi tek benahe nang ndi-ndi mesti ketemu ya kuwi saking pintere wong golek duit bojone nyong ya. Duh keprimen. Arep turun tetep sogna nang jero katok dalem ngene ketemu bengi-bengi jero kok goblok apa iki golek duit nang jero katok dalem iki dan atau ora jan ya bingung pakai iki